Berjumpa lagi di konten Mbah Yu selanjutnya nggih pemirsa. Dikancing terus kok ibu sing ngepritno ibu sing nyedhikno kok ibu iki wis enek ikune jajal pateni tan mati tan tis nah kak nane tan lah iki wis mentor iki wis selesai Pak Silo. Ayo digawa rono iki mah Bunda Dewi ngene aku pengen gorengane ngono. Enek Bunda Dewi, kengko Bunda Dewi tak gorengno tempe, tak gorengno jadah saka nggone Mak Besti nggih pemirsa. Mak Dames tadi dari sini nggih pemirsa, wis mulai diusungi meneh. No. Iki mang ape dilanjut nggih to. Pacule Pak Silo protol gagange. Lah nggih didandani iki mang lho pemirsa. Iki lho. Dorane protol. Iki sing jenenge doran nih ngene iki. Doran itu apa? Doran itu adalah gagang pacul. Iki jenenge doran. Nek sinetron nek apa film ning TV kuwi Dora. Ngono. Ora apa ku jenenge Doraemon nek kuwi jenenge doran. Ngene iki bar ya wis diresiki ngono arkone diumbah. Nek diumbah nek apa Mas Dian? Anu Mbak Yun ben gak tayengen. Besok lanjut lagi alon-alon kok ditoton neh. Kopine telas pemirsa. Tak goreng tempe adikku karo jadah engko dimaem bareng-bareng. Digawakno Besti. Tak jake maem bareng-bareng. Wes engko disahi pemirsa kirung isah-isah ki mang. Pemirsa kita lanjut ya goreng saurunge mau wis tak gawe sik bumbune nggih pemirsa. Wis tak gawe sik bumbune. Nah ini nggih pemirsa. Ini mau anu pemirsa apa jadah atau nek nggone jenengan nek ngarani paling uli nggih saka ketan pemirsa. Iki kok Besti tak goreng nggih dari Mak Besti. Iki mumpung apa ya cek menul-nul. Oh siji Bunda, siji bayi. Nah, nek ngiris sih nganggo peso plastik atau solet. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang sudah mengandani. Maksudnya nek nganu pakai itu loh Bu, solet. Abene ben gak torek. Mene-mene nggih pemirsa. Nah, tak goreng. Tempe dari Mae. Tadi Mae jari dari Bu Nani. Wis terima kasih nggih matur suwun. Terima kasih matur suwun konggone Bu Nani, konggone Mak Besti yang bisa merasakan tempe dari Randu Blatung. Kita dirisi Dewi apa tipis-tipis pemirsa. Dirisi tipis-tipis terus tak tepung loh, tak tepung loh. Ayo. Orang yang gue mak malam, gue mak aja. Nang main
Yo. Apa neng bile? Ngopi. Tukang paketnya pengen ngopi. Alah. Apa ngopi? Ya diceluk peneng di bos. Harap ning gone Makjah pemirsa. Betul deh. Alon-alon barudan kan lu nyewa dok. Engko ngalore bareng Makjah lo ya. Kodok ngorek, ngorek neng blombangan. Teot blum. Lah kaya opo kan ning kono rek bisa kaya enek bayangan. Makjah enek pora nduk Makjah nduk. Makjah ada di rumah apa tidak? Nama pora ya. Terus yang sulah-sulah kayak kata tak silau. Ada dok. Ayo mak. Yang ini dulu. Yang itu ibu. Intan. Anu mak Dek Dewi ning apotek iki mak gung mantuk iki mak. Lah ngenteni Bunda Dewi lah. Loh, Pak Silo golek apa kaitan? Pak Silo nek apa kuwi? Tikus, Dok. Pak golek tikus. Pak golek tikus, Mak. Sorot-sorot ulo. Heh? Enek piye, Mak? Iya piye, Mak? Iya, Lah kok wani lah, Mak. Ya Allah, Mak, medeni, Mak. Barang njupuk celang ngaji. Apa gak kesel, Mak? Awan nukang. Dimo Mbak, kesel kan kamu ki wong seneng. Maksudnya nyanggung ulo, nyanggung. Omate enek ulo. Oh, enek tikus ngono lho. Omat bahane. Medeni, Mak, ulo ijo ki bahaya, Mak. Tapi kan gak tau anu, Mbak. Pokoke ngrenek ditembak ngono ae. Ya Allah, Mak. Sesuai tikus barang apa dolan rene wedi yo, Mak. Wedi tenan. Dolan. Dia anak ning jero bar mandi. Kesel, Duk, kesel. Bar mandi. Sawan nganu. Ayo kuwi kupinge irunge diapakno. Irungku gatel. Nek gatel ngene. Lah iya tinggalana. Gatel. Arek badanku sida apa ora? Sida, Mak. Teleponan. Lho Pak Sila golek apa wae lho, Duk. Pokoknya sorot-sorot, Mbak. Delok Ndelok. ama aja masak, gak masak kamu dicari. Kok nggone bucare Intan diterima lho urapan mau karo momoh tempe. Loh, Tikus. ngene. Ngono, Dek. Ya, Mbak ya. Kali ini, Mbak. Lah Pak jenengan apa mboten capek awake awan kerja ya mene cek goleki tikus. Ya nek mati anu gak mlebu mah. Lah iya. Gong istirahat belas Pak Sila. Ya Mbak istirahat dulu. Ayo, Mak. Ayo. Pak Sila Makjah kula jak ngaler sekedap. Mas Dian. Apa ngopi paling Dio mang budal ngopi, Mak? Dia jarang metu, Mbak. Oh iya. Ki mang ngene, penting dile ngopi. Dek bengi ya ngono. Anu, aku agak usah sangoni deh, aku gawani jajan ae. Ngono. Terus tak gawani jajan. Engko terus dimaem karo kancane. Aku ngene tan kok pokoke nek ngalor bareng mama ya. Ambek buke. Engko buke selak ngantuk. Ya. Engko selak ngantuk. Ada Mbak. Mak. Pading. Iki cokleke perkara dianu disambar bledek pemirsa iki. Lho, dadi malah dadi kok. Tapi nongkone sing ra gelem muah, Mbak. Iya, nongkone nek purik ra gelem muah ya. Godhonge mak sing ngrembyah. Repa nganu ngancani Mbak Indah, awake kudu ra penak, kinara bar imunisasi. Ape
Anu aku yo roh nek sikilku jek loro anggek awake duranu terus. Wes mbok ibu ning omah ae leren anu tak mbek Repa ya. Sana anak tikus. Tikus apa nek? Di sana di sini ada tikus loh. Ini ada tikus dulu. Ndang dekne yo golek pangan totan gremet-gremet kok Ceknya teh, Gak maapi kok Oke suasana alam kok. Yes. Mbah Yi, ki ngenteni Bunda Sumbai masih di apotek. Ya ya, Tan. Nggih, ya Mak Jah. Oh, monggo. Iki lho, ayo Mak Jah. Iki sing tempene Mak, iki jadah. Monggo Mbah Yi, niki jenengan. Iki tak gorengno papah. Sila ya Mak, kok esuk ya. Papah sila. Iki Mbak Dewi iki Mbak Dewi Mbak Mak Jah. Wes. Sesuk tak gorengno tenan ki papah sila. Tenan kok tak kek kopi ra yo matoh le. Saya Tan, nanti Mam Tan. Ngetanggot. Aku gak seneng Kenapa Mak? Dari bestine Ibu. Iya betul. Apa biasanya Mbak? Anu terakhir anu pengen gawe jadah dan gak berhasil. Gimana ya cerita? Kalau biasanya nek gawean apa-apa niku ora berhasil, iki mah berhasil guyune aku seneng. Penting ora dikek banyu dikomsek wis suwi. Jadah Mak yo. Pemirsa jadi nek bikin jadah jangan sekali-kali dikasih air. Meskipun sedikit mboten Enggak bisa. Ngaruh klopo. Ngaruh kali klopo, garam klopo. Panas-panas. Pak enak ora, Mak? Gorengan siapa ya? Gak apa-apa ya Mak, sampean gorengan iki ya Gak apa-apa, ya Allah. Engko esuk tak cemilno papah, Ya. papah silo. Sing satu mah mesti mak mau Mak. Kan ada 4, wis pas. Tapi lu ndak dilatih ndak? Ya, Wes. Ibu satu ya. Nah. Jadi punya satu. Mbak Silo ngarep ora Bu? Pak Silo ibu yo. Ngarep Iya tak ceritani. Lah wong yo urung istirahat. Wis ning ngarepan golek tikus. Aku yo seumpama dadi Pak Silo wis bubuk manis nunggoni apa radio apa ndelok HP terus duwe bojo. gak. Lah piye ibu mbok kan anu golek bojo? Mang ben tenan. Oh ben tenan. Ngenteni Gusti Allah. Ngenteni kok Gusti Golek ning ndi lho aku tak. Ning iki nek golek. Aku tak melok golek. Ora. Aku golek wis bujur. Wes kok malah Mbak Susit beli yo enek-enek. Kanan sini. Kayak ngomong. Bar ki kok. Kok iso ibu gak bojo. Bu, iya. Anya umbah sisa nek Mbak Mam. Umbah harus dielok kok terus dianu, diapa Ora sih? tak umbah. Kosoki sampai Dikosoki resik. Nyombah dielok para. Iku gak usah di wes. Oh iya. Iki mana iki gak usah diumbah iki klengkeng, gawakno klengkeng, gawake jadah. Sesuk ape ning Solo, Mak. Omong keren kan iki. Nggih ajeng preso. Sampai kesan sampai mulai kos-kosan ini nah. Ibu nggih. Soal apa, Mbak? Iki lho, Mak. Kayak Dokter kulit. aku dengarane kayak Cuci. panu gak, Mak. Dokter kulit. Model iki kayak bleber niku lho, Mak, kayak kadas. Ngeglocok lho. Sama nak roh lah, langsung darat kayak gini iki. Iki diobati ning dokter kok ora semakin kering kok lukane masih ngono lho, Mak. Lah kuwi ape dites ning Solo kono. Kalau terus apa? No, kadas. Sing ngeterno. Kadas yo tak. Lah niku aku ora mboten tahu. Pokoke Pak kadas yo Mbak ini yo. Modele ya, Mak ya. Masalah juga. Aku kan Aku masalah ya. ibu gak roh. Bodi kan ngene iki yo enek, Mbak. Terus aku mek godhong dadi nom. Dadi Dadi nom. nom, godhong dadi sing nom kok Iya. aku. Pak kosok nom ilang nanti sak bisa. Godhong dadi nom dodi kan. Lah iki mah kok enek sing nyaranke Iya. coba diparutke Kae. Laos. lengkuas, Kuat aku. bawang putih, Ya. godhong ketepeng ngono Godhong iki. ketepeng. Tapi Mak wis pernah dicoba Mak, tapi masih godhong jati nom kok Mbak Dodi guys. Ilang tapi kayak enek ngene-ngene, Mbak.
Makin mak buah, buah bayi. Kok awak mangan jajan enak jajan. Jadi winu mak Ora menurut ora dadi enak. Kon tumbah kersane iki ya. Nyanyi ayo Bu ya. Warak. Oh ya. Kok papa gawakno mak? Bener kok. Papa silo pemirsa. Belum ya? Saya kan telat dia deh. Telur apa? Krikikan. Kuwi duwe budhe, duwe sak truk. Nah, ku jenenge umuke ngono kuwi pemirsa. Pak gak apa-apa wah. Pek gak apa-apa wae. Ndek iki Mas ya tak kasih satu. Kamu Umuke dadi ngono kuwi kan kadang ibu iki umuk dadi sebuah kata yang menggambarkan berlebihan. Maka jenenge umuk. Ya Jenenge Mbak Intan pek wae. Maksudnya kan kesukaan. sama-sama. Kok nek pengen ambil dhewe nduk enek krikikan, biyen tuku stik barang. Emang pensil. Dah setep ku ilang lak ya wis setep ae. Ya dalam sekolah. Mami siapa ya? Enak lho, Mak. Terus yo enak panganan anak. Yo enak loh. Saiki Yo kan keumbas pinter, Mbak. ki jerene macet keumbas. Ya. Jere mak enak jere mak jaga umbas. Intan Oh. mekane mak sampe tak ceritani mak. Jangan sampai mak yo Ya. ngrasani seseorang ning ngarepe Intan. Aku Bahaya. Aku gak ngerasa. Pokoknya pamane gak ngrasani cara mono ngene yo. Sampeyan cerita tentang sapa, engko langsung ditekokno wonge. Ben enggak apa-apa. Nah, pamane kaya aku ndek cerita. Oh, Dek Dewi ki umuk. Mbak Bunda Dewi jerene ibu dindo umuk ya langsung ngono. Oh, Bunda Dewi ki umuk ya. Lagi pinter dek ngomongnya. Iya, Dek kayak mak ngomongnya angel loh. Nggih, Bu, Intan ngomongnya ki mau sak kata Makin sak kesini kata. makin pinter bertemu ambek sopo ae saiki. Tenan yo. Harus hati-hati. Alhamdulillah. Iya. Ini pemirsa, sore-sore makan enak. Alhamdulillah matur suwun nggih margane. Terima Makan kasih. pempek, jadak, Heeh. tempe goreng. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lagi ngerti kontennya Terus Bu. pokoknya Mama nek cemilan barang mak apa kula sing koyo sing jajan bodoh kan, Mak. Hmm. Nah, esuk tak ada toples kena nggo Pak Silo. Ya apa-apa no. Mak sing mas di mak minta. enak. Nah, cuma Dan kalau iya. kita nek loro lho mak, lu tak loro. Padahal telur. Mak tuh Mbak buah, Mak. Ya, iki wis aku mek pulang. Coba kandha. Coba goreng Mbak. Enak pemirsa jadi mak cara umbas. Oh, jerene mau. Keumbas. Iya iya. Apa nih lagi dulu? Apa nih? Ya apa iki? Aku gowo mampir. Wis bengi wis. Wah, mam buah. Tentang wis maam ki mau. Go cuma. Mbak wis ana piring tak pengen tempe heki wis jadah. Cukup nduk piringnya Bunda. Piringnya Bunda. Iki maam terakhir mau tak syuting mang lho Mak jam-jam 4-an. Makan juga awalnya. Tapi mak iki nasike saiki jamane bali sing bagi. Ngoten. Masa untuk taleknya ya ulap nih. Sing nggih bujang, nek mrene bujang. Ya mana ulap nih Bu. Urap neh. Ibu ya. Memang langsung kanggo maam siang deh, Mak. Aku urap. Aku ki oh ngene mak yo. Kayak sego masane aku ki Ayi, ngene maknya yo mak yo. Terus aku yo mangan mbek kerupuk mek separo. Sego mbek kerupuk tok iki yo ngingeti aku plolang. Lah ndek cek peras loro yo dudok jangan mak yo jangane. Yo kaya ngono yo. Aku ngeter ibu, jangan mbek pelas ya ora nek segone. Wis ya mesti dahat aku konten mau. Tak ya, Bu, Wis ya. tak ya. Berikutnya sawah ki ngeter iki sego tok mbek piring wis. Kayak lucu. Ya lucu mangan mbek kerupuk sama entek enak. Kerupuk samono. Lah makan jere mbok kon gaduh, kuwi bepangan kok gaduh. Tak gaduh pas tengah tengah ya wis entek ya. Tapi ya sego urip kuwi itu sampai kerupuk. Ayo. Nah, molosu tak bungkus awan. Terus sampai jam 3 deh, Mak. Aku ki kayak sego ora muni kayak mangan lho, Kak. Sego makane Kayak sego tok. Kangkane saya duwe mangan. Jadi apa buke iki babi guling kok.
Iku sangkane Terus ijen. yang aku teri tak uyupe, yo tak kerjangan-jangan dong. Iki mah gue soero aku. Aku mbek salah soero berarti. Nggih pun pemirsa iki kok ora bar-bar iki kok guyu wae iki cerita mbok apa ora. Wis doa terbaik untuk Sama-sama. sama. Tenaga Kami iki. pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo matur banget di bawah mak. Ini kok sampean kok mulai kok ndekne lho. Manusia. Tolong bapakane kan. Makanya banyak. Terus tak mau Langsung enggak tahu, enggak tahu. Pun Terus stop.